Bismillahirrahmanirrahim. Maman utawi sapane wong akala mangan sapa man al harama ing haram mata mati apa kalbu. Waalaikumsalam. Ayo. Kusik to waya ngaji dhisik waya dolan. Ngene lho mlebu. Ngaji dhisik. Bae bener ngaji to. Tah kene dipadakno. Bu, si bocah to. Sampeyan kuwi pernah ngisi pengajian akbar? Pengajian akbar? Heeh. Ya tahu cerita niki ngene ya wis. Yo ngene iki babagan halal haram lho. Kan aku sik ceramah. Ya. Jamaah wakeh. Heeh. Aku ceramah. Baiklah hadirin semua, di sini saya akan membahas tentang hak dan yang batil. Yang halal dan yang haram. Di antara contoh yang haram adalah anjing bapak-bapak, babi ibu-ibu. Haram. Wah, jamaah ruame aku tuh ada sendal kiwa kabeh. Mari ngono kuwi aku dijowo karo banjir. No, makan. Lah cara kok kiai-kiai ustaz-ustaz biasa kan digawa ning nggon jamuan makan. Lah aku yo lain. Aku nanti. Ya digawa ning nggon UGD to lho kene bonyok kabeh diajar masak kowe. Mergo aku nganjing-nganjing ning karo mbabek-mbabek ning ngono.